وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومما ينبغي أن يبادر في إلقائه إليه إذا لم يكن قد انتقل عن ملة أخرى. ومما lam iku setengah saking perkara yang bagi kang prayoga apa ayubadar arep yen to den cepetake ayubadar apa arep yen to den cepetake fiil qabihi apa ing dalem nyampe omah fiil qabihi apa ing dalem nyampe omah disampaikan ilaihi marang wong sing lagi balik, termasuk perkara-perkara sing prayogane cepet-cepetan untuk disampaikan, kudu diulang. Idza lam yakun ing dalem nalikane ora ana sapa wong. Idza lam yakun ing dalem nalikane ora ana sapa wong qadil takola. Iku teman-teman pindah sapa wong an millatin saking agama ukhra kang liya. Qadim takola iku teman-teman pindah menuju sapa wong an millatin saking agama ukhra kang liya. Kalau memang orang tersebut itu tidak pindah dari agama yang lain, nisbate saka Kristen pindah menyang Islam. Kalau orangnya modelnya itu batas ngoten, termasuk perkara sing prayogane dicepetno untuk diajarkan al imanu utawi iman bil jannati kelawan swarga wan nari lan neraka. Al iman utawi iman bil jannati kelawan swarga wan nari lan neraka. Wal hasri lan digiring. Ini kaya orang mahsan. Ini kaya orang mahsan terus Jawa nggih. Padahal ya ora mahsan itu bahasa Arab, kalau diartikan ya tempat di mana seluruh makhluk itu digiring, itu namanya apa? Mahsan. Wa nasri lan iman kelawan dibangkitno saka kubur. Wa nasri lan dibangkitno saka kubur. Wis iki termasuk perkara-perkara sing prayogane wong sing lagi balik kuwi kudu dikenal iki. Repote bocah zaman akhir kuwi anggere wis balik wis angel ulangane. Golek jati dirine tapi ora ketemu bingung wae. Wis iki termasuk perkara sing prayogane diulangno ning gone wong-wong sing lagi balik. Sing pertama yaitu kaitannya karo agama. Jadi bocah cilik mulai cilik itu kudu didoktrin, kudu diulang bahwa agama yang mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala itu adalah Islam. Nggih, mulane cara ning Al-Qur'an inna dina indallahil Islam. Agama yang diakui itu ya Islam itu. Ya, inna dina indallahil Islam. Jadi kayak gini nggih. Jadi ono bahasa-bahasa Quran itu hampir mirip. Hanya saja bagi orang-orang yang di situ orang pakai seneng Islam, kadang sebagian ayat itu diakui sebagai kebenaran, sebagian ayat yang lain orang pakai dicocoki. Contoh ya, ketika membahas orang yang paling mulia di sisi Allah, itu nek ning Al-Qur'an disebutno inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing paling mulia di sisi Allah adalah wong sing paling takwa. Nggih, wong sing paling mulia di sisi Allah adalah wong sing paling takwa. Jadi redaksinya ya hampir sama. Nggih, inna akramakum indallahi atqakum. Dalam urusan agama ternyata pangeran ngendikano inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah yang diakui cuma Islam. Sehingga kita mestinya tanamkan dalam hati kita, tanamkan dalam hati anak-anak kita bahwa Islam adalah agama yang benar, sedangkan yang lainnya itu salah. Mulane
Kanjeng Nabi nate ngendikano wong kuwi iso ngrasakno legate manise iman itu kalau memang dia itu kuwatir kufur kaya wedine dekne umpama dicemplungno ning gone geni. Dadi umpama ana wong sampeyan dicemplungno geni kok wedi, begitu pula mestine umpama wong kuwi mlebu ning gone agama saliyane apa? Islam. Itu yang berkaitan dengan agama gitu. Ya itu memang harus ditanamkan mulai cilik. Jadi orang kok kaya model pramuka, wayang ngalor, melu ngalor, wayang ngidul melu ngidul nggih. Bejo sampeyan urip ning gone puncakan mayoritas Islam. Mungkin mbah-mbah kita biyen itu ya Buddha. Karena komunitasnya adalah komunitas Buddha. Atau bahkan yang kejawen, soalnya mbah-mbah kita yang mungkin ono sing kejawen. Jadi kita ternyata Islam itu gara-gara ya komunitas atau orang tua kita apa? Islam. Lah piye carane Islam ini benar-benar berkualitas? Di antaranya, ini yang disampaikan oleh Imam Ghazali, di antaranya adalah yang harus diajarkan adalah iman dengan surga. Mulanya sampai yang dibaca surat Al-Baqarah awal, itu kan sudah ada. Di antara ciri khas wong sing takwa, hudan lil muttaqin adalah alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wong-wong sing iman dengan sesuatu yang gaib. Sesuatu yang gaib itu sesuatu yang belum pernah kita lihat. Di antara yang dicontohkan oleh Imam As-Suyuti ternyata ditangani sama kubur, kemudian meneh swarga. Jadi sampean iman dengan swarga itu berarti nudono sampean sudah melaksanakan dawuh Allah Subhanahu wa taala alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wong sing iman kepada sesuatu yang gaib. Wong sampean ora tau mancik swarga, ngincep swarga ya ora tahu, tapi kita yakin bahwa surga itu ada. Kenapa kita yakin? Satu, karena sudah dapat informasi dari Allah Subhanahu wa taala pada Al-Qur'an, juga tekan dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seisi surga kita juga harus yakini ada. Segala apapun keindahan yang di dalam dunia ini sampean saksikan itu tidak sebanding dengan surga. Jadi sampean ndelok bangunan sebaik apapun, ndelok cara gampang ini sungai sebaik apapun, seindah apapun, itu tidak sebanding dengan dunia dan seisinya. Tetapi yang menjadi catatan bagi orang-orang tasawuf, bahwa surga itu kelihatan nikmat, itu karena memang itu simbol ridhonya Allah. Eling-eling ya. Jadi surga kuwi ketok enak karena memang itu adalah simbol ridhonya Allah. Sedangkan neraka itu menjadi tempat yang paling buruk itu gara-gara menjadi simbol murkanya Allah Subhanahu wa taala. Ya pokoknya muga-muga kita termasuk ahli surga mawon nggih. Ya kudu dikoreksi nggih. Amal sampeyan kudu dikoreksi. Karena wong sing termasuk ahli surga itu kena gede. Karena tanda-tandanya sudah jelas ya. Tanda-tandanya sama apa? Jelas. Wis iki kaitane karo surga meneh nggih, kaitane karo surga meneh. Rasulullah itu memang sudah mensifati surga dengan berbagai macam sifat. Begitu pula Quran juga sudah menjelaskan surga itu seperti apa. Tetapi penjelasan Al-Quran, penjelasannya kanjeng Nabi, ketika nanti sampean nalar, yang sampean gambarkan itu pasti yang keliru. Jadi itu hanya sebatas untuk memudahkan surga itu ono gedang sing kaya ngene wis ngono tok. Tapi persisnya seperti apa? Pasti kita tidak bisa. Mulanya Rasulullah itu kadang mensifati surga adalah mala ainun ro'at wala udhunun sami'at wala khotoro ala qalbil basar. Tanda-tandanya surga itu adalah mata kita tidak pernah melihat, mata siapapun tidak pernah melihat, juga telinga tidak pernah mendengar, dan tidak pernah terbesit dalam hatinya siapapun. Iku saking ya indah surga. Kanjeng Nabi yang jelasnya ya mala ainun ro'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Lah sebenarnya Kanjeng Nabi itu juga pernah memberikan bisyarah, memberikan kabar bahagia kepada oknum-oknum tertentu, orang-orang tertentu. Memang ditentukan. Semisal diantaranya ya, Kanjeng Nabi nanti ngendikano Abu Bakar itu fil jannah. Nanti bisa dicek mengenai hadis ke riwayat Imam Tirmidzi
Imam Tirmidzi nanti ngendikake Abu Bakrin fil jannah. Hadis ini ya. Abu Bakrin fil jannah. Wa Umar fil jannah. Wa Utsman fil jannah. Wa Ali fil jannah. Kemudian wa Talha fil jannah, wa Zubair fil jannah, wa Abdurrahman bin Auf fil jannah, wa Sa'd fil jannah, wa Sa'id fil jannah. Kemudian yang terakhir wa Abu Ubaidah bin Jarrah fil jannah. Atau yang lebih terkenal di kalangan para ulama al-asyrah al-mubasysyaruna bil jannah. 10 sahabat yang dikasih kabar bahagia oleh Kanjeng Nabi masuk surga. Kaya Abu Bakar, Sayyidina Umar, iku wong mesti wisane masuk surga. Lah orang-orang yang seperti ini tidak mungkin hisab, tidak mungkin. Ya, kaya Abu Bakar iku ora usah hisab. Karena jelas jaminannya masuk surga. Sing perlu hisab iku nek amale ora jelas. Potensi ini masuk neraka, potensi ini ya masuk apa? Surga. Nek kaya Abu Lahab, Abu Jahal itu ya rasa hisab. Wis jelas masuk apa? Neraka. Kaya sampean-sampean iku sing perlu apa? Hisab. Ini perlu hisab. Kira-kira sampean nganggo apa tuku pakaian, duite iku sapa ndi, hasil kerja, apa hasil nyolong, iki perlu hisab. Kira-kira baju sing sampean gunakno gawe ibadah apa gawe taat itu perlu hisab. Nek kaya Abu Bakar ora rasa hisab. Sayyidina Umar juga enggak perlu apa? Hisab. Karena orang-orang ini adalah orang-orang yang di situ tekwai kabar bahagia oleh Rasulullah masuk Allah swarga. Ini adalah dengan ditentukan. Di antara meneh yang pernah dinas atau disorehkan oleh Rasulullah itu adalah Sayyidah Khadijah al-Kubra. Sayyidah Khadijah al-Kubra itu adalah seorang wanita istrinya Kanjeng Nabi yang pertama yang di situ dijamin oleh Rasulullah masuk swarga. Jadi eleng-eleng itu Sayyidah Khadijah al-Kubra. Dan itu maklum karena orang yang menyaksikan di mana Kanjeng Nabi diangkat menjadi seorang nabi itu adalah Sayyidah Khadijah. Orang yang uangnya bisa dikatakan habis entek resik itu ya duitnya Sayyidah Khadijah gawe dakwah Kanjeng Nabi. Mulane sampai nyifati Sayyidah Khadijah itu aja separuh-separuh. Sampai nyifati Sayyidah Khadijah kok sugih kok mesti kriminal. Karena fakta pada akhir-akhir kehidupan Sayyidah Khadijah duitnya kuntek gawe belani dakwah Kanjeng Nabi. Mulane pada saat Sayyidah Khadijah mau meninggal, ajeng matur langsung ning gone Kanjeng Nabi mboten wantun karena saking sungkane nggone Kanjeng Nabi. Beliau itu perintah ning gone Sayyidah Fatimah ning gone putri piyambak. Nek cara wong Jawa mungkin ya, "Nduk, tulung sampeno ning gone bapakmu, aku nyuwun ngepura." Kemudian Sayyidah Fatimah yang menyampaikan pesan itu ini gone Kanjeng Nabi. Setelah disampaikan ternyata Kanjeng Nabi ngendikano sampai ora dhewe salah apa-apa. Bahkan uripe sampeyan gawe menemani kula, duwite jenengan nggih telas kagem dakwahe kula. Dadi Sayyidah Khadijah yo tahu miliarder ya bisa dikatakan miliarder iso, tapi yo tahu miskin. Sama seperti Abu Bakar. Abu Bakar itu duitnya entek-entekan gawe belani Kanjeng Nabi. Sampai pada saat Kanjeng Nabi itu membutuhkan dana besar untuk perjuangan Islam, seluruh hartanya Abu Bakar itu tekweno Kanjeng Nabi kabeh. Kemudian Abu Bakar tekweno Kanjeng Nabi, terus kan keluargamu itu apa? Ternyata jawabannya Abu Bakar, Allah wa Rasul. Yang saya tinggalkan untuk keluarga saya adalah Allah dan Rasulnya. Jadi duit entek kabeh. Mulanya Abu Bakar pada akhirnya jadi fakir. Meskipun awal mulanya ya sudah. Sayyidina Umar juga sama. Abdurrahman bin Auf itu CS Sayyidina Utsman karena podo-podo pedagang. Podo-podo suka duit entek-entekno gawe peperangan. Lah cuma ya sahabatnya Kanjeng Nabi ono model kembar Sayyidina Ali, fakir radhiyallahu anhu, kembar Sayyidina Ali. Padahal dadi garwane Sayyidah Fatimah. Yo Sayyidah Fatimah nate teng dalem baju mesti cetok. Bahkan kudung mboten gadah. Saking kir. Nggih, dadi baju tok kudung mboten gadah. Kanjeng Nabi rawuh. Nggih. Iku putrine Kanjeng Nabi. Yo ora ndek misalnya, dadi bajune Sayyidah Fatimah yo cuma satu tok yang digunakan itu. Kita itu sudah mewah, ning lemari wis kira kira-kira kena hisapis suwe iki. Sayyidah Fatimah lho ini kabeh.
Oh, di lemari gawe apa kira-kira ya? Baju mboten apa? Mboten gadah nggih. Jadi di antaranya orang yang mendapatkan jaminan masuk surga itu adalah Sayyidah Khadijatul Kubra. Nggih. Jadi garwane Kanjeng Nabi piyambak. Kemudian meneh di antaranya sahabat sing untuk jaminan masuk surga itu adalah Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Nggih. Jadi putrine Kanjeng Nabi itu jaminannya masuk surga. Sampai ana hadis sing ngendikakno ana papat wong wedok sing ngono wong sing paling mulya. Sing pertama yaitu Sayyidah Maryam, ibu Nabi Isa, sing kedua Sayyidah Khadijah, ketiga Sayyidah Fatimah, sing nomor papat yaitu rupane Sayyidah Asia, bojone Fir'aun. Nggih, bojone Fir'aun pada akhirnya min ahlil jannah. Ya, jadi kita iku ora iso jamin pepeh kemudian sing lanang kiai kemudian sing wedok soleh ora jamin. Nabi Nuh iku ora apa, nabi. Bahkan nek cara ajarane Ahlussunnah wal Jamaah termasuk ulul azmi. Tapi faktanya ternyata enggak ada bojo ya pada akhirnya ya kafir. Nabi Lut kurang apa ponakane Nabi Ibrahim. Tapi duwe bojo ya kafir kok, nggih. Tapi kita tidak bisa memungkiri di mana ono Fir'aun ternyata duwe bojo ternyata ya iman. Min ahli apa? Jannah. Ya, di antaranya sing masuk surga ya Sayyidah Fatimah. Ya pancen gak pantes nek Sayyidah Fatimah iku masuk neraka gak pantes. Iku Sayyidah Fatimah. Di antaranya meneh Bilal bin Rabah. Nggih, Bilal bin Rabah. Yaiku sahabatnya Kanjeng Nabi, dadi muadzine Kanjeng Nabi, tukang andane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate ngipi ternyata suara sandale Bilal bin Rabah iku wis ning swarga. Ngipi nggih. Ngipine Kanjeng Nabi mesti bener. Nek ngipine kita kan pengen ditakwil, pengen ditafsir iki tafsirannya apa? Nek tafsirane ora seneng, kudu tafsirannya apa? Apa ini? Nek Kanjeng Nabi ngipi mesti bener. Lah iku ternyata ngipi krungu suarane sandale Bilal bin Rabah wis ning swarga. Akhirnya kita takon ning Bilal. Kanjeng Nabi takon ning Bilal, amalmu iku apa? Aku nggih bengi ngipi kok swara sandalmu wis ning apa? Swarga. Jawabe Bilal bin Rabah, kula mboten gadahi amalan napa-napa. Sing tak lakoni sing istiqomah, aku nek bar wudu nglakoni salat rakaat. Utawa ning gone fikih kita disebut yaiku salat rakaat wudu. Dadi bar wudu sampean salat rakaat wudu salat rakaat ngono terus. Iku sing istiqomah sapa? Sahabat Bilal. Lah, amal yang seperti itu amal sunnah, bukan amal wajib. Amal apa? Sunnah. Tapi iso dadi sebab Bilal bin Rabah termasuk min ahli lawa jannah. Liya swara sandale wae ning swarga, apa meneh wong itu. Ora kembar kita, sandale ning masjid wonge ning warung kopi. Dadi sandale luwih seru daripada wong iki. Iku sahabat Bilal ya. Di antaranya meneh Ukasa nggih. Ana sahabat Kanjeng Nabi jenenge apa? Ukasa. Kanjeng Nabi ku nate jelasake kelompok-kelompok sing masuk swarga. Ternyata ada 70.000 saka umat Kanjeng Nabi sing ning kono kuwi masuk swarga bighairi hisab. Tanpa dihisab. Kemudian Kanjeng Nabi menjelaskan orang-orang yang masuk surga tanpa dihisab itu ciri-cirinya seperti apa? Yaitu diantara ciri-ciri yang disebutkan oleh Rasulullah adalah wonge ning kono ora tau tatoyo. Tatoyo nek cara gampangan yo setengah dukun-dukun gitu ya, setengah apa? Dukun-dukun itu. Ternyata Ukasa langsung ngadeg. Ngadeg matur ning Kanjeng Nabi tulung dongakno kula termasuk kelompok niku. Spontan nek dongakno Kanjeng Nabi. Nggih, dongakno Kanjeng Nabi. Dadi Ukasa itu termasuk wong sing ning kono sok ben masuk ning gone swarga apa? Bighairi hisab. Kemudian ada sahabat yang satunya lagi berdiri. Kanjeng Nabi tulung dongakno aku termasuk kelompok niku. Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi, awakmu wis disi Ukasa. Dadi kadang sing siji njaluk ya wae Kanjeng Nabi nek dongakno Kanjeng Nabi, sing siji ora dongakno apa? Kanjeng Nabi. Nggih, mulai sampe nek njaluk donga kiai ya ngono, kadang nek dongakno kadang ya ora. Lha kok sampean-sampean nek dongakno kok sugih. Malah ning gone warung kopi terus rasa do ngaji lho. Barang kae sampean kadang gak duwe duit akhirnya ya ngaji. Itu pentingnya kadang. Wes. Jadi ini kaitannya karo swarga. Jadi banyak orang-orang yang di situ wis bisa roh
tiwai kabar bahagia oleh Rasulullah masuk apa? Swarga. Dan itu ketika kita lihat sejarah atau biografi beliau, latar belakangnya beliau ternyata memang pejuang-pejuang keras. Memang pejuang-pejuang betul. Di antaranya satu contoh Tolha. Ono sahabat Kanjeng Nabi Tolha. Tolha itu termasuk 10 orang yang dikasih kabar bahagia masuk surga oleh Rasulullah. Beliau Nabi pada saat perang Uhud. Perang Uhud itu secara fisik kelompok orang Islam itu kalah. Kelompok orang Islam itu kalah. Kemudian pada saat Kanjeng Nabi dipanai oleh orang-orang kafir, itu yang digunakan Tolha untuk melindungi Kanjeng Nabi itu tangannya. Mulai tangannya Tolha itu jempe siji. Karena kebak, wis kebak anak. Jadi sampai fisiknya Kanjeng Nabi itu sebagian tidak terkena panah itu gara-gara ditamengi oleh tangannya Tolha. Sampai Tolha ngendikakno ning Kanjeng Nabi, nggih matur ning Kanjeng Nabi, "Sodri nahwu sodri wa nahwi wa nahri nahwu nahri." Nggih. Dodoku kuwi kagem melindungi jenengan. Leherku juga kagem melindungi napa? Jenengan. Saking ancamnya ning Kanjeng Nabi. Dadi kira-kira nek ono anak panah, kok sasarannya Kanjeng Nabi sing kena itu Tolha. Ya meskipun pada saat perang Uhud Tolha boten kapundhut, tapi tangannya jempe siji. Iku napa? Tolha. Di antara ini meneh satu contoh Abu Ubaidah bin Jarrah. Abu Ubaidah bin Jarrah iku sahabat Kanjeng Nabi sing tekwai kabar bahagia masuk swarga. Abu Ubaidah kuwi uji pangeran, duweni bapak iku isih kafir. Duweni bapak isih kafir. Lah pada saat perang, nek boten lepat itu perang Badar. Ribatul lepas perang Badar. Itu ternyata peperangan itu terjadi Abu Ubaidah itu ngelawan bapak Idin karena bapaknya itu kafir. Abu Ubaidah apa? Islam. Ngelawan bapak Idin dan pada akhirnya yang membunuh bapak piyambak itu ternyata ya Abu Ubaidah. Itu semuanya untuk membela Islam. Untuk membela Islam, untuk membela dakwah Kanjeng Nabi, rela bapaknya mati demi kejayaan apa? Islam. Karena bapaknya kafir. Meskipun ya dalam aturan Islam, aturan hukum Islam, wong mateni bapaknya dhewe beda agama dalam medan perang hukumnya makruh. Beda nek dalam kondisi orang medan perang, sampean ning omah apa aja sampean urung bapaknya sampean malah kafir repot. Ono wong Islam ternyata jadi bapak ngopi-ngopi ning omah ibadah itu ya keliru meskipun agamanya apa? Berbeda. Mbok piye-piye bapak beda agama tetap kita wajib hormat. Mulane ono sahabiah yaiku rupane Asma binti Abi Bakar. Dadi Abu Bakar itu nggadahi putri jenenge Asma. Asma itu mbak Yune Sayyidah Aisyah. Iku kan nggadahi ibu ternyata kafirah. Cuma ibuke karo Asma iku wapi. Sithik-sithik disambangi, sithik-sithik disambangi. Akhirnya Asma itu bingung. Iki aku Islam, ibuku kafir. Iki piye? Akhirnya beliau suwun dengan Kanjeng Nabi. Suwun dengan Kanjeng Nabi, pripun Kanjeng Nabi? Ini kula gadahi ibu ternyata agamanya berbeda dengan saya. Hanya saja beliau tesih saya kali kula, sering nyambangi kula. Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi tetap sampean api. Tetap sampean apa? Api. Tapi kalau dalam medan perang ternyata ono wong tuwa kafir nglawan anake dhewe, iku tetep dipateni gak apa-apa. Hanya sebatas hukumnya apa? Makruh. Dan di antara yang pernah melakukan itu adalah Abu Ubaidah bin Jarrah. Pokoknya pejuang-pejuang sing wong untuk kabar bahagia saka Kanjeng Nabi. Cuma iki wis minangka kabar bahagia kanggo wong umum. Karena bahasane Kanjeng Nabi ku yo umum. Semisal di antaranya kalau yang di dawuh Allah Subhanahu wa taala, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yes. Jadi sampai bisa lewat pintu yang seperti ini, yang umum. Soalnya kan gak mungkin Kanjeng Nabi kemudian ujug-ujug apa ngwehi kabar bahagia dan sampai termasuk ahli swarga. Kelakuane koyo ngene kok kabar bahagia saka Kanjeng Nabi. Jadi semisal di Al-Qur'an disebutna innallaha yuhibbut tawwabin. Saat temene Allah itu seneng pira-pira kang sing tobat. Berarti kita bisa lewat jalur tobat. Iso lewat jalur apa?
tobat. Oleh sampai yang nglakoni dosa dan cepet-cepet tobat. Mungkin yang sampean dadi waline pangeran yo ora saka dosa. Mulane ana pengendikan taubatul khosoh itu anil ghaflah. Wa taubatul ammah anil dzunub. Tobate wong khos-khos wali-waline Allah iku biasanya sangka kelalaian ora eling pangeran. Ora kok nglakoni maksiat betul. Jadi ada satu waktu beliau kok mboten eling pangeran itu langsung tobat. Nggih, langsung tobat. Tapi nek tobatnya wong awam itu mesti sangka dosa. Ya bar nginceng bojone tangga ya dan tobat. Iku mboten apa-apa nggih. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tapi nek wali-waline pangeran iku tobat iku sangka lali ora eling pangeran. Mulane kenapa Kanjeng Nabi nanti ngendikakno ini la astaghfiru al yauma sab'ina marrah. Aku iku sedina istighfar ping 70, iku minimal. Sampeyan ping 3 bar salat wis pegelen. Kanjeng Nabi sedina minimal 70. Ana ulama sing nafsiri, kenapa Kanjeng Nabi kok istighfar? Ternyata ana sing nafsiri, istighfar itu bukan hanya fungsinya untuk ngelebur dosa. Tapi istighfar itu fungsinya adalah untuk munggah derajat. Jadi ini sebabnya umpama sampean nggih, sampean ternyata dadi waline Allah Subhanahu wa taala, ora duwe dosa blas. Nggih, ora duwe dosa blas, saking apike. Iku sampean kok istighfar, iku iso ngangkat derajate sampean. Lah koyo istighfar Kanjeng Nabi itu pancen gawe munggah derajate Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi tiap detik, tiap menit itu derajatnya munggah terus. Itu Kanjeng Nabi. Nek kita ya medun terus. Nek Kanjeng Nabi tiap detik itu Kanjeng Nabi. Itu saja masih apa? Istighfar. Ono sing nafsiri Kanjeng Nabi sampai istighfar iku goro-goro gawe ngulang umate. Banget sarune umat. Wong Nabi mewahi istighfar umat ora apa? Istighfar. Jarine ngaku dadi umat ora gelem apa? Istighfar. Jare anu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi istighfar aja dengan mboten apa? Istighfar ya. Dadi Kanjeng Nabi istighfar mosok umat mboten apa? Istighfar. Lah ana meneh sing nafsiri, kenapa Kanjeng Nabi sampai istighfar? Soale Kanjeng Nabi iku ana wektu-wektu sing ning kono ora fokus karo pangeran. Maksudnya ora fokus bukan ke ora eling. Jadi tetap eling dengan pangeran, tetapi tidak sefokus sebelumnya, yaitu pada saat dahar, pada saat muncul. Ono sing nafsir kaya ngono nggih. Dadi Kanjeng Nabi istighfar itu gara-gara ana wektu sing beliau lewati tapi ora fokus nggone apa? Pangeran. Padahal atine Kanjeng Nabi ku eling terus karo pangeran. Jangankan Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar wae kaya ngono. Kenapa Sayyidina Umar nek ngliwati dalan, setan kok ora wani ngliwati? Gara-gara hubungan atine Sayyidina Umar ning gone pangeran banget kuwate. Sehingga setan gak wani. Nek kita kan pancet wis tek gondeli ngarep mburi kanan kiri sekali kebes setan kabeh. Setan rupa jin rupa menungso ya semuanya kabeh. Iku apa? Kita nggih. Nek Sayyidina Umar boten gara-gara atine saking kumantile ning gone Allah Subhanahu wa taala. Iku istighfar Kanjeng Nabi nggih. Dadi istighfar Kanjeng Nabi iku istighfar wong khusus. Yaiku ora kok sangka dosa tapi anil muflah, saking lali ora eling karo apa? Pangeran. Padahal Kanjeng Nabi ku wong sing paling eling ning apa? Pangeran. Di samping itu sebenarnya nggih, nek kita maos ning Al-Qur'an iku nggih wonten fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mukminin. Dadi ono kemungkinan Kanjeng Nabi istighfar iku gara-gara perintah pangeran. Fa'lam mongko ngerti sira annahu la ilaha illallah. Kemudian selanjutnya ternyata wastaghfir lan jaluk ngapura sira Muhammad lidambik walil mukminin kanggo dosamu ya kanggo wong mukmin. Lah mulane nek cara sebagian ahli tafsir iku ngarani api-api wong kuwi wong sing ngrasa salah. Nggih, ora kok ngrasa bener. Nek wong ngrasa bener ya baru wingi penyakite wa ijabul mar'i bi ra'yi. Nggih, iku wong sing ngrasa paling bener. Wong sing paling bener iku wong sing ning kono ngrasa apa? Ngrasa salah. Lah di antaranya yang dilakukan oleh Rasulullah ya seperti itu. Mulai dengan ayat Al-Qur'an disebutno inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambik. Nggih. Iku cara sebagian ahli tafsir ngarani
Gara-gara Kanjeng Nabi ku wong sing ngrasa salah. Meskipun Kanjeng Nabi mboten nate apa? Salah. Wis kaitane karo apa? Swarga nggih. Nek jelasno masalah swarga iku ya ora nenteke wilayahe manusa mawon apa? Samunambane. Nek kita ya kelas ya untuk bidadari sing ayu-ayu. Iku kelas kita. Lho iya bidadari ku genah bidadari. Do ora genah piye? Minimal sampean ku untuk bojo lho, bojo. Durung bidadari ini. Sampeyan nek wis swarga itu minimal bojo apa? Loro. Mulane sampeyan nek takok, umpama ana wong lanang non Islam. Ternyata duweni bojo wedok Islam. Iku sok ben nggone sapa? Ya nggone sampeyan-sampeyan kuwi. Tergantung sing dhisik sapa. Mulane ana akad nikah ning nggone swarga, sok ben isih ana. Nggih. Ya gawe ngerabi wong wedok sing ning kono statusé mukminah ternyata duweni bojo lanang kafiro. Karena setiap orang itu nggadahi tempat fil jannah, ya nggadahi tempat fil nar. Kayak kita ini ya, kayak kita wong kafir, wong Kristen dan seterusnya. Iku duweni tempat ning gone swarga, ya duweni tempat ning gone neraka. Nek sampeyan termasuk min ahlil jannah, termasuk penduduk swarga, tempatnya sampeyan ning gone neraka, iku sing gone wong kafir. Sedangkan tempat wong kafir sing nggone swarga iku mung sampean pek. Dadi mbok piye-piye sampean duweni korban lho ya. Tetep sampean duweni korban. Dadi nek sampean min ahli jannah, amin ya. Min ahli jannah. Kok tempat sampean sing nggone swarga iku nek nggone wong kafir. Wis paham nggih? Iki kaitane karo apa? Wong-wong sing masuk swarga nggih. Termasuk meneh nek sampean siap, kita ndelok tipikal kita, perilaku kita gak siap. Meskipun yo nglakoni. Abu Yasin Muhammad, nggih, Abu Yasin Muhammad. Iku nate ngendikano min awwaliman yadkhulu al-jannah al-fuqara. Termasuk wong sing ning kono mlebu paling dhisik ning gone swarga iku wong fakir. Wong sugih guri-guri wae. Karena sugih kita itu mesti tidak selevel Abu Bakar. Lah iya wong kita mati lho ya. Duitnya kita iso akeh kok. Akhirnya ahli waris itu karan gara-gara duitnya kita. Nggih. Mulane sugih kita saya yakin orang kaya Abu Bakar, orang kaya Sayyidina Umar, orang kaya Sayyidina Utsman. Dan termasuk min awaliman dakhalal jannah ya, termasuk wong sing ning kono paling dhisik masuk swarga iku al-fuqara. Mulanya sampai ono guyonan, ya, sampai ono guyonan. Pada saat orang fakir itu tidak dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, karena langsung masuk swarga. Ternyata malaikat itu, yo, mungkin cara bal-balan yo nyemprit, ya. Larang dhisik, ya, larang dhisik. Lah wong ora kena hisab piye? Lah iya sing apik hisab iku apa le? Duit wae ora duwe ya apik hisab. Akhirnya ya wis ndemel swarga. Iku wong fakir. Ya, wong fakir. Mulane Kanjeng Nabi di antara doa ya Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, mati ya dalam keadaan miskin. Sok ben aku tegiring ya bersama dengan orang-orang miskin. Mboten termasuk orang-orang kaya. Itu Kanjeng Nabi. Dan itu dibuktikan oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kapundhut iku iso gadhe utang. Kanjeng Nabi kapundhut iku iso gadhe utang. Sampai pada akhirnya sing nyaur iku Abu Bakar. Ya, dadi Kanjeng Nabi apa kapundhut iku iso nggawa utang. Mulane umat yo utang wae, sithik utang, sithik apa? Utang. Lah sing model ngene iki niru Kanjeng Nabi. Sing model iki niru apa? Kanjeng Nabi. Tapi ya terus bapak mati dan utangmu numpoke tak ahli waris gue. Lah dawuh Kanjeng Nabi meneh, ya, dawuh Kanjeng Nabi meneh. Ummati kulluha fil jannah illa man aba. Lagi-lagi. Seluruh umatku itu semuanya masuk surga kecuali orang yang tidak mau. Ketika Kanjeng Nabi ngendika kaya ngono, ternyata sahabat itu kaget. Mosok ono wong ora gelem masuk apa? Surga. Padahal jelasno oleh Kanjeng Nabi betapa mewahe apa? Swarga. Kok ono wong sampe apa? Kemudian sahabat takon dengan Kanjeng Nabi, "Waman ya Rasulullah? Sinten sing boten kersa mlebu apa? Swarga?"
Kanjeng Nabi ngowahi aturan umum, man ata'ani falahul jannah wa man asani fahuwa ya'ba, atau kama qala Rasulullah. Wong kok ning kono taat ning gunanku, melu aturanku, berarti falahul jannah. Tapi nek ora gelem anut aturanku ya piyambake termasuk ngomong sing ora gelem masuk apa swarga. Mulane sering tak sampaikan. Sampeyan ku nek pengen utawa tanda tanda wong seneng Kanjeng Nabi tenanan itu adalah anut Kanjeng Nabi. Meskipun ketika kita membaca sholawat ya bukti kita seneng dengan Kanjeng Nabi, bukti kita seneng Kanjeng Nabi. Tetapi hal yang seperti itu tidak selevel ketika sampean meniru apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Jadi man ata'ani falahul jannah. Aturane Kanjeng Nabi sampean usahani apa lakoni. Dan di antara meneh termasuk wong sing masuk swarga itu adalah para nabi, wong sing mati syahid. Ya misal sampean kebakar, sampean lihat wong mati kebakar itu termasuk wong sing mati syahid. Ya muga-muga sing kapundhut ning gunung apa itu? Semeru ya. Iku panase ra kaprah ya, muga-muga mati apa? Mati syahid. Soalnya wong mati dalam keadaan terbakar itu termasuk wong sing mati syahid, itu termasuk wong sing ning kono awwal man dakhalal jannah. Termasuk meneh muadzin, wong sing tukang adzan iku ya termasuk awwal man dakhalal jannah. Di antara meneh sing dijelasno kalian Kanjeng Nabi adalah wong sing lumo, iku ya termasuk awwal man dakhalal jannah. Artinya peluangnya itu banyak loh, peluangnya banyak. Tergantung kita milih yang mana. Nek sampean kok minatnya nih sekelas fuqara masakin ya silakan boten napa-napa. Sampean pengen dadi muadzin nggih boten napa-napa, tapi sing ikhlas boten gajian. Nggih boten gajian. Nek koyo nggone Istiqlal iki tetep manggon guri kan muadzine wong gajian. Nggih. Lah sampean kok digere musala-musala kita ora urip sampean urip-urip. Lha iku termasuk apa? Min al-jannah wa awaluman dakhalal jannah nggih. Termasuk wong sing masuk swarga dhisik nggih. Kemudian meneh wal iman bin nar, iman karo neraka. Nggih. Neraka iki mbok piye ono nggih, mbok piye ono. Satu api, karena api itu dibagi menjadi beberapa bagian. Satu bagian dari api itu yang ditaruh di dunia. Itu saja, itu dicabut meneh. Jadi yang tersisa sekarang itu awal mulanya adalah asape api. Asape api nggo ngobong sampeyan panase kaya ngono. Sampeyan jajal mawon nggih. Ngoro ning ngarepe gas nggih juwajal kira-kira kepanasan ta ora. Nggih. Iku nek sampeyan kepanasan lha itu masih dilipat gandakan menjadi 70. Mulane mesti larang nggih mlebu apa? Mlebu neraka. Mulane aja sampai lah kita masuk apa ning neraka. Mesti cuma repotnya kelakuan kita kelakuan ahli neraka. Kelakuan kita kelakuan termasuk ahli neraka. Tapi muga-muga ora masuk apa? Masuk neraka, nggih. Wal hasri wan nasri, kita iku ya somben tegiring. Wis iki kaitane karo tegiring nggih. Karena sebagian ulama nyebutno kita tegiring nek cara wong Jawa ning gone ora-ora mahsar itu 100 tahun. Oke, 100 tahun nganggo ukuran dino akhirat. Boten nganggo ukuran dino apa? Dunya. Paham nggih? Dadi nganggo ukuran dino akhirat. Jadi satu hari itu pasti yang lama sekali. Bayangkan itu kalau terjadi 100 tahun. Ada sebagian yang mengatakan 50 tahun. Okay. Ada yang mengatakan 50, tapi kok ning orang-orang maksa. Dan jangan sampai nanggap ning kono kuwi terus orang panasan, tetep panasan. Mulane sampai ono hadis sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu. Ono 7 golongan sing ning kono untuk iyup-iyupane pangeran. Di antarane al-imamul adil. Sampeyan dadi pimpinan Pak Adil, iku cawisane untuk iyup-iyupan saka pangeran. Dadi ning gone ora-ora maksa ora mungkin kepanasan. Meskipun jejere sampean kepanasan. Mulane sampai keterangane Mbah Fatul Sunori nggih ning salah satunggalipun karangane. Niku wonten. Ana wong ku ning gone ora-ora maksa, goro-goro kringete piyambak. Iku sampai dene kering itu sampai tekan kene.
tekan mulut. Iku ora mung kecutok, buwadeg ngalang-alai batang sing paling badhe. Keringete piyambak, mboten keringete tanggane mboten. Dadi keringete piyambak iku saged ndadekno wong iki kere. Yo ono sing tekan gulu. Ono sing tekan weteng, ono sing tekan dengkul. Iku keringete piyambak. Mulane sampeyan sampeyan ora usah kaget. Kadang sisae sampeyan kuwi ternyata kerem lo keringete, sampeyan ternyata menawa ora, gara-gara menjadi imam menawa adil. Dadi ning gone ora-ora masal sak musuh ini wis ana siksa. Dadi aja mesti anggap enteng mboten. Mulane pada saat ning gone ora-ora masal itulah orang itu kebingungan semua. Mbok mukmin, mbok kafir, semuanya itu apa? Kebingungan. Akhirnya selama jangka waktu yang sekian lama, Allah Subhanahu wa taala ngewahi ilham ning gone seluruh makhluk. Okay. Mulai zaman Nabi Adam sampai ila yaumil kiamat semuanya mendapatkan ilham konsuan dengan Nabi Adam. Okay. Konsuan dengan Nabi Adam. Ketika soal dengan Nabi Adam karena pengen minta syafaat dari Nabi Adam, ternyata Nabi Adam nafsi awakku dhewe koyo ngene. Mosok kon ngurusi apa sampean. Akhirnya Nabi Adam memberikan arahan kepada seluruh makhluk kono lho moro ning Nabi Nuh. Moro ning Nabi Nuh jawabannya sama. Nabi Nuh memberikan arahan kepada Nabi Ibrahim, moro ning Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim juga sama. Tekan Nabi Musa, tekan Nabi Isa, pada akhirnya tekan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Ketika seluruh makhluk itu moro ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuhe Kanjeng Nabi analaha. Saya berhak untuk itu. Kemudian Kanjeng Nabi sujud sak suwe-suwene. Sujud sak suwe-suwene kuwi maca hamdalah sing ngerti Kanjeng Nabi tok. Nggih, nek cara bahasa hadis, nggih, nek cara bahasa hadis. Sing ngerti hamdalah, pujian yang dipuji oleh yang digunakan oleh muji Kanjeng Nabi pada saat beliau sujud itu sing ngerti Kanjeng Nabi tok. Lah ketika Kanjeng Nabi itu sujud sak menuswe ini muji-muji pangeran, kemudian Allah Subhanahu wa taala ngendikani ning Kanjeng Nabi irfa' ra'sak. Angkat kepalane sampeyan. Saltukto jalukn tak wae. Isfa'tu syafa', nek jenengan pengen nyafaati monggo nyafaati. Kemudian Kanjeng Nabi itulah baru mensafaati. Nah itu kemudian diistilahkan syafaatil uzma. Syafaatil uzma itu sebenarnya hanya miliki Kanjeng Nabi. Oke, hanya miliki Kanjeng Nabi karena sebagai kepastian sing ahli nar sapa, sing ahli jannah sapa. Mulai syafaatul uzma itu yang mendapatkan berkat dari syafaatul uzma itu bukan hanya orang mukmin, tapi yang kafir. Karena syafaatul uzma fungsinya adalah untuk memastikan sing mlebu swarga iku sapa, sing mlebu neraka iku apa? Sapa. Iku sawise ning gone ora-ora maksar sakmono suwene. Lah setelah Kanjeng Nabi menampakkan syafaatul uzmanya, nggih, ngetokno syafaatul uzmane, kemudian para nabi setelahnya itu baru iso nyafaati. Ana wong mati syahid iso nyafaati, ana wong sing hafal Quran iso nyafaati, tanggane ana wong tuwa iso nyafaati anake iso nyafaati apa? Wong tuane guru iso nyafaati murid-murid iso nyafaati apa? Guru iku sakwise Kanjeng Nabi ngetokno syafaatul uzma. Tapi sebelum itu syafaat tidak ada sama sekali. Mulane Kanjeng Nabi termasuk ana awwal syafi'in wa awwal musyafa'in. Kanjeng Nabi ngendikane ana awwal syafi'in wa awwal musyafa'in. Aku iku wong sing pertama kali nyafaati. Dan saya pula orang yang pertama kali syafaat saya diterima. Karepe tiap-tiap nabi itu kan mesti nyafaati karena dalam kondisi banget terkosone makhluk. Tapi mereka tidak bisa mensyafaati. Orang yang pertama kali bisa mensyafaati adalah Kanjeng Nabi. Kemudian di kalangan para ulama itu kemudian ada pertanyaan, kenapa harus ke Nabi Adam dulu? Kok orang langsung nih apa? Nabi Muhammad. Kenapa harus orang nih Nabi Nuh, sampai ini Nabi Ibrahim, Nabi Musa? Kenapa tidak langsung nih Nabi Muhammad? Ternyata ada ulama yang memberikan tanggapan. Skenario pangeran seperti itu, moro ning Nabi Adam, Nabi Nuh dan seterusnya, itu sebagai bukti bahwa Kanjeng Nabi itu adalah orang yang berhak mendapatkan pujian dari umat-umat sebelumnya. Mulai umat Kanjeng Nabi sampai umat ila yaumil kiamat. Semuanya akan memuji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi jengakno
Muhammadan li'annahu satuhmatu uqbah. Nek cara berjanji Muhammadan li'annahu satuhmatu uqbah, karena pada akhirnya nanti akan dipuji oleh seluruh alam, karena beliau ngetokno syafaatul uzma. Lah di antara ini meneh keistimewaane Kanjeng Nabi, awwalu man dakhalal jannah Kanjeng Nabi. Wong sing pertama kali masuk surga itu Kanjeng Nabi. Karena surga itu awal mulanya tertutup. Nggih, awal mulanya tertutup. Kemudian Kanjeng Nabi moro ning swarga. Moro ning swarga ternyata ana penjagane, bisa tutupan swarga. Ono apa? Ana penjagane. Takok, "Man anta? Kamu siapa?" Kanjeng Nabi jawab, "Muhammad." "Aku Muhammad." Penjaga swarga yo ora apal Kanjeng Nabi. Muni saya tak iman anta, kamu siapa? Akhirnya Kanjeng Nabi jawab, "Muhammad." Akhirnya Kanjeng Nabi jalur ning gone penjaga surga, pon bukakno pintu surga. Akhirnya malaikat itu jawab, "Umirtu Allah aftaha li ahadin qabla." Aku diperintahno ojo sampai pintu surga itu terbuka sadurunge jenengan mlebet. Mulane awalul anbiya, nabi yang pertama kali masuk surga apa? Kanjeng Nabi. Lah mbok menawa nggih Kanjeng Nabi bar mlebu surga metu meneh delok umate isih ana sing ning neraka nggih. Menawa ngono ae. Tapi jelas nek ngene bahasa hadis awalul man dakhalal jannah adalah Kanjeng Nabi. Wa awwalul umam minal umam adalah umat Rasulullah. Umat nabi-nabi sebelumnya itu kalangan sampeyan. Surga itu gelem tek lebone umat-umat nabi sebelum Nabi Muhammad iku nek umat Kanjeng Nabi wis ana sing mlebu. Nek umat Kanjeng Nabi kok durung ana sing mlebu ning gone swarga, aja arep-arep umat-umat sebelumnya masuk ning gone apa? Swarga. Mulane umat Kanjeng Nabi ku nek cara bahasane Mbah tetep ummatun marhumah, umat yang senantiasa mendapatkan rahmat. Sampai umat-umat sebelum Kanjeng Nabi Muhammad iku iso masuk ning gone swarga sawise umat Kanjeng Nabi masuk apa? Swarga. Isih meneh untuk disaron untuk kabar bahagia saka Kanjeng Nabi, separuh penduduk swarga iku umat Kanjeng Nabi. Separuh penduduk swarga. Sampai ono riwayat sing liya sing ngandakno 2/3 isi surga sing nggone iku umat Kanjeng Nabi. Semoga-moga masuk sing kuwi wae. Semoga masuk sing kuwi nggih. Tapi semua kelakuan kita kelakuan kriminal ya. Wes iki kaitane karo wal hasri ya. Wong sampe napa tek kumpulan ning gone ora-ora maksar nek cara bahasane wong Jawa. Sebenarnya ora-ora maksar ya. Dadi sok ben iku nek wis kiamat, bumi iki dadi datar. Dadi bumi iki tek ganti pangeran. Dadi bumi sing ning kono putih datar kabeh. Dadi sampean ora usah sok ben tangi saka kubur goleki omahku ning ndi ora usah ya. Wis ora ono omahe sampean. Soale bumi wis dadi putih dadi datar kabeh. Nggih. Semuanya orang itu tangi saka kubur. Nggih, tangi saka kubur. Lah wong ku manggon ning gone kubur sok ben nek wis tangi iku rasane sedih. Koyok wong turu. Sampeyan bayangno lah turu ya. Sak suwe-suwene wong turu paling pira. Mulane ning Yasin disebutno mam ba'atsana mim marqadina hadza. Sok ben komentare wong kafir, sapa sing nangin aku saka turuku? Marqad itu turu. Nggih. Man ba'atsana mim marqadina hadza. Sapa sing nangin aku saka turuku? Karena rasane wong ning gone kuburan, meskipun ya umatnya Nabi Adam kan ya sak suwene lah. Sak suwene. Cara kita sing saiki urip kan ya sak suwene. Tapi sekali ditakno saka kuburan sok ben iku komentare mesti man ba'atsana mim marqadina hadza. Sapa sing nangin aku saka turuku? Ora kok saka matiku tapi saka turuku. Saking krasa sedih. Apa meneh dibandingno kehidupan-kehidupan itu apa? Akhirat. Ya saya itu kaitannya karo apa? Wal hasri. Wan nasri lan ditangino saka kubur, nggih. Tangan saka kubur. Hatta yu'mina sehingga iman kono sapa wong bihi kelawan jannah nar al hasri wan nasri atau bihi kelawan man. Wa yusaddiqu lan benerake kono sapa wong. Wa huwa utawi al imanu bil jannah wan nar iku mintati mati kalimat syahadah saking sempurnane dua kalimat syahadat. Fa innahu mongko setune wong ba'da tasdiki yang dalam sause benerno
Bikauli kelawan anane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rasulan iku utusan yang bagi iku prayoga apa ayyafhama arep yen to mahami sapa wong ar-risalata ing risalah alati kang gua kang utahe Kanjeng Nabi muballigh wa iku wong kang nyampeake risalah. Jadi setelah kita meyakini bahwa Kanjeng Nabi seorang rasul, maka kita harus memantapkan apa yang dibawa oleh Rasulullah. Lau bahwa utawi ar-risalah iku annaman atau Allah wa rasulahu falahul jannah. Annaman sedene wong atau akan taat sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah falahu mongko iku tetep kedue man al jannatu ta swarga. Sapa sing taat ning gone pangeran, taat ning gone Kanjeng Nabi falahul jannah. Mulane ini adalah sebuah keunggulan, keistimewaan yang diberikan Allah ning gone Kanjeng Nabi. Wong taat pangeran tapi ora taat Kanjeng Nabi, hakikate mboten taat. Nggih. Mulane sering diantarane nggih. Nek ana wong mara ning gone dukun. Nggih. Nek ana wong mara ning gone apa? Dukun. Iku 40 hari salate la ditampa. Nggih, wong sing nekani dukun, nggih, juru batik ora jelas ngono ya. Nggih. Sampeyan tekani rono, iku 40 hari, selama 40 hari salat sampeyan mboten apa? Diterima. Lah meskipun sampeyan salat karena tidak melaksanakan perintah Kanjeng Nabi ya ora dianggap apa? Taat. Jadi taat ning gone Kanjeng Nabi, hakikate sampeyan taat ning gone apa? Allah. Nggih. Lah sampeyan taat ning gone Allah berarti ya hakikate taat ning gone apa? Kanjeng Nabi. Mulane ning gone Al-Qur'an disebutno wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Nggih. Wong sing taat ning gone pangeran, taat ning gone Rasulullah, faqad faza fauzan azima, maka dia mendapatkan kebahagiaan